Nggih, ngaturke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, puji Tuhan kagem sedaya sutresno budaya. Buat para penggemar semuanya, penggemar wayang kulit, budaya wayang kulit di channel Wayang Budayaku wonten ing konten menika. Terima kasih, matur thank you very much. Semoga jenengan yang hadir ini kula suwun pambiyantunipun nggih menika klik like, subscribe dan komen nggih. Wonten wekdal menika Bagong hadir. Bagong ngaturke manuwun bilih Bagong wonten wekdal menika pikantuk kanugrahan saking Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Kawasa nggih menika setunggal pikantuk bagas keswarasan. Bagong saged hadir kalian Bapak Rama Semar. Oh iya le, Semar hadir ya. Hadir kalian niki Kang Gareng. Iya Kang Gareng, aku Kang Gareng, sikilku gejik, tanganku ceko, ora apa-apa ngene iki, aku tetep sehat, semangat. Ore, oke. Oh ya, aku Petro. Petro iki lho, irung buka ngene iki. Oh, kejepit tanganku. Petro. Oh iya, ora apa-apa Kang Gareng karo Kang Petro iki nyengkuyung awake dhewe bengi iki ya mau Rama Semar ugi ngaturke panuwun. Bagong iki wing bengi iki para sedulur, wektu iki Bagong nggih menika dipun suwuni nggih menika pambiyantunipun saking sederek-sederek kawula ingkang wonten ing dusun. Nggih menika dusun Waron, Desa Karangdawa, Tlatah Kabupaten Klaten, Provinsi Jawa Tengah. Lah menika wonten ing wekdal menika bapa kula Bapa Semar menika dipun dhawuhi nggih menika Bapa Semar, Semar kanthi ira-iran kanthi lakon Semar bangun desa. Semar bangun desa le ya Gong. Semar aku iki Lurah Semar Badranaya diwenehi lakon, lakon ing dalu iki Semar bangun desa. Desane awake dhewe amrih piye carane supayane maju, Gong. Ya ngono kuwi ya, Gong ya. Maju piye? Bocah-bocahe saiki ya wis do pinter-pinter sekolahe. Ngaturke panuwun dumateng Gusti Allah. Ana nggaingi bocah kene iki ana sing istilahnya zaman sekarang itu anak-anak sudah keterima SNBP. Ya kuwi apa? SNBP kuwi Gong ngerti ya. Apa kuwi Rama? Iya SNBP kuwi jalur masuk perguruan tinggi dengan jalur prestasi, Gong. Wah, nderek bungah berarti bocah yo pinter tenan ya, bocah petingan ngono kuwi moyo. Terima kasih, makasih. Garang, ucapkan terima kasih dan selamat sukses. Oh iya, bener Kang Gareng. Wis, aturke panuwun ya Kang Gareng. Ayo Kong, awake dhewe kudu matur nuwun dumateng Gusti Allah, bocah-bocah kene sekolahe do semangat, sregep-sregep, ora tau ana sing cah bolosan. Bangun turut wonten ing kersane wong tuwa. Ngono kuwi. Ana pepatah kae ibarate anak polah bapa kepradah. Kuwi ya to. Apa kang ditindakake anake kuwi ya wong tuwa ki melu bertanggung jawab ngono. Anake masih usia di bawah usia dewasa, berarti di bawah 17 tahun ana sing mungkin ana sing kesangkut kejahatan kriminal, contone colong jupuk ngono kuwi, utawa narkoba ngono kuwi ya wong tuwa ketut jenenge anak polah bapa kepradah.
Lho, Gong ngono kuwi perlu di ayo Rama bener kae. Oh, padha berarti karo kono kae tanggoku kae ngono kuwi kok. Wah, cilik jarene anu, kowe iki nyolong pitik, Pak. Nyolong pitik bocah siji, nyolong pitik 3. Walah, akeh ngono. Terus ora ketangkep, Pak. Ora ngerti kok. Terus wah, opiak kabeh lho. Lah iki pitikku ilang, pitikku ilang. Wes pada bingung to pitike do ilang. Kok iso pitik kok do ilang piye ngono. Terus sing beberapa hari kemudian, Pak. Walah beberapa hari kemudian ngono kuwi. Lah kok pitike ana sing ilang kehilangan pitik meneh. Lah piye iki? Kok rawan pencurian kaya ngene. Aduh. Ya ora bener ya toh. Terus dindik, Pak, dindik. Ana sing masang CCTV, ana sing ronda malam ngono kuwi, Pak. Lah kok ngerten keweruhan bocahe sing nyolong pitik kuwi langsung ditangkep. Untung ora digebuki, Pak. Untung ora disalam olahraga ngono kae lho, Pak. Ana ing desa kono kuwi lek ngono kuwi ibarate ana sing colong jupuk ngono kuwi ketangkep iki terus do disalam olahraga jarene, Pak. Wah, wis mbuh dadi apa? Ana sing olahraga nggo tangan, sikil nggo apa ae sak piturute sak kecekele. Ana sing watu wantem kuwi watu, ana sing nggo barbel wantem kuwi barbel. Ngono kuwi jarene salam olahraga. Ngono kuwi ya ora bener jenenge, Gong. Ya berarti ya bener kuwi mau ki bocahe salah colong jupuk ning ya kudu awake dhewe iki kudu ngerti. Ya toh, kudu ngerti ibarate ngerti jalur hukum, tidak boleh main hakim sendiri ngono kuwi, Gong. Ngerti ya, Le? Iya. Terus ya ngono kuwi ya, Pak. Lah kuwi mau kan nyolong, Pak. Nyolong ketangkep warga. Terus salam olahraga no, Pak. Ana sing tangan, ana sing sikil maju, olahraga nganggo barbel, nganggo iki watu, plak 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 tak. Waduh, nangis kantian bocahe ku nangis kuangkaing. Terus aku ngerti tak stop. Hop, stop. Hop, stop. Stop sampai di sini tidak boleh main hakim sendiri. Stop. Kita negara hukum. Ayo kita serahkan kepada yang berwajib. Aku ngono, Pak. Wah, ya ora oleh to, Pak, ngono kuwi. Oh, ya bener kowe, Gong, bener ngono kuwi. Dielingke ana kanca-kanca dulur-dulur tidak boleh seperti itu main hakim sendiri ngono kuwi ora oleh to. Kudu dielingke, sing ora bener kudu dibenerke, Gong. Ora kowe malah melu-melu. Kowe tindakanmu seperti itu. Ngono kuwi bener, Gong, Le, Gong, ya. Bener kowe wis ngandani ngono. Iya, Pak, aku ya lah wis. Terus akhirnya bocah mau digiring gawa nyang kantor polisi ngono, Pak. Serahke Pak polisi ya toh. Akan diproses secara hukum. Ngono ceritane ngono kuwi mau, Pak, ya toh. Terus pada kesempatan malam hari ini, supayane kabeh iki bocah-bocah sing sekolah, bocah-bocah sing bawah umur maupun yang di atas umur maupun yang tua-tua itu istilahnya kabeh ya do iso njaga dirinya sendiri ya toh, ora terpengaruh kaya ngono kuwi hal-hal yang colong jupuk, terpengaruh narkoba, terpengaruh hal-hal kriminal, hal-hal yang lain yang menyalahi aturan hukum, norma-norma agama ngono kuwi, Pak. Ya toh, pituture Pak Semar pripun ngono? Iya Le, Gong. Ana ing wekdal iki Semar mbangun desa. Semar dijaluki tulung bangun desa. Ayo padha kanca-kanca sedulur-sedulur dikandhani kabeh, diklumpukke, Gong. Diklumpukke dikeki pengarahan, dikandhani. Setelah selesai diberi pengarahan, ya toh, ana sing bocah nganggur, wong tua nganggur diklumpukke. Ya toh, diklumpukke kita kasih keterampilan. Supaya apa? Supayane dia dikasih keterampilan kuwi mau, selanjutnya mereka bisa menghasilkan sesuatu. Contone
saka barang yang sudah tidak terpakai, Gong. Sampah ya toh. Contone sampah barang-barang botol-botol bekas ngono kuwi, Gong. Iso digawe maneka warna ya toh, dihias, bikin hiasan apa ngono terus diwarnai menjadi barang tersebut menjadi mempunyai nilai jual yang lebih ngono, Gong. Kudu dipahami kabeh. Sing ngandani kudu ya duwe ilmu, ibarate ya kudu ngerti sik. Kudu paham dhisik ilmune iki yang mau diberikan itu keterampilan yang seperti apa ngono. Nah, contone neh, ning desa kan ibarate Indonesia kuwi kan negara sing gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Subur kang sarwa tinandur ya kok. Lah ngono kuwi mau. Ibarat kata kita menyebar ae winih apa wae disebar neng tanah Indonesia iki bakal tukul ngrembaka ya toh. Ngono kuwi kita harus bersyukur. Nah terus ning yo kita harus punya keterampilan, nggak hanya sekedar menyebar, tapi menyebar ya bagaimana nantinya menyebarkan benih itu menjadi benih yang tumbuh dengan baik dan menghasilkan panen yang berlipat kali ganda ngono dari awalnya benih itu ngono, Gong. Contone pari ya piye carane gawe bibit pari awale ngono kuwi dikek keterampilan. Semar bangun desa ya ngono kuwi ya toh. Kayak keterampilan ora gur wong desa ki ibarate arep nandur pari bibite dadak tuku ya toh. Kuwi harus bisa membibitkan sendiri ngono, dikandani. Piye carane to, piye carane? How about how to make ini bagaimana cara membuat, how to make a rubbish box, bagaimana cara membuat kotak sampah, piye carane barang-barang yang sudah tidak berguna itu nanti dimanfaatkan menjadi barang yang mempunyai nilai guna dan nilai jual yang lebih, ngono, Gong. Kudu paham gitu. Iya Pak, aku wis paham. Maksude Ki Rama Semar Badranaya ki aku wis paham. Semar mbangun desa, piye carane bocah-bocah para sedulur sing nganggur kuwi dikek keterampilan ngono to, Pak. Ya toh. Terus engko bisa menghasilkan sebuah karya, sebuah produk dan akhirnya produk itu bisa eh istilahnya ngono mempunyai nilai jual, didol ngono, Pak, ya toh. Didol terus duwe duit ya toh. Duwe duit engko terus dienggo tuku 3 huruf. Ngono kae. Mekonang 3 huruf. Waduh, rusak. Jarene sweker. 3 huruf. Ore ore. Iya. Ora bener ngono kuwi, Gong. Wis entuk duit kok terus nggo tuku 3 huruf mekonang ngono kuwi ora bener. Duwe duit ya dicelengi atau ditabung. Separo ditabung, separo nggo ngembangke usahane meneh. Kuwi ben ngrembaka ngono, Gong, ya toh. Semar bangun desa kuwi mau salah sijine keterampilan. Barang bekas menjadi barang yang nilai guna, nilai jualnya lebih. Terus ki mau para sedulur tani piye carane membibitkan padi, ya, membibitkan padi. Terus juga bagaimana caranya padi itu ditanam di sawah bisa menghasilkan nanti panen yang melimpah, ya. Wah nek kadang iki saiki ra iso diprediksi lho, Pak. Awake dhewe nandur tak tandur pari jebol tukule suketeki, ngono kae jarene, Pak. Lagu lho, Pak, ya. Ning kenyataan faktanya ya seperti itu. Tak tandur pari jebol tukule suketeki, ngono, Pak. Iya, Gong. Lah kuwi kan berarti ada langkah yang harus dilaksanakan sebelum tukul suketeki sing ngrembaka kuwi mau kan ya perlu berarti
disiangi ya dijabuti rumpute gong ning nggon jero sak pinggire sak kiwa tengene tanduran kuwi mau ya to. Ana barate disiangi kuwi mau dijupuki rumpute supayane tandurane pari kuwi mau tukul ngrembaka ya to. Lemu-lemu ginuk-ginuk kaya kowe gong ya to. Ngono kuwi. Iya Pak, benar. Oke, kalau begitu Bagong siap. Oke dan oye akan menjadi generasi muda iki Pak. Akan jadi generasi muda pelopor iki tak kandhani kabeh. Aku duwe juga trik Pak iki. Aku duwe sebuah perusahaan itu aku duwe rekanan Pak. Rekanan piye to maksude Gong? Aku ora mudeng. Ngono kudu dijelaske sik. Aku duwe rekanan perusahaan ngono. Perusahaan kuwi mau Pak menghasilkan sebuah produk. Produke rokok Pak. Rokok ngono to. Bocah-bocah kuwi mau mbok menawa iso kerja sama bocah-bocah iso direkrut kerja ning pabrik rokok kono ya contone ana sing dadi tukang linting utawa sing dadi tukang sales pemasaran produk rokok kuwi Pak ngono. Oh ngono ya Gong ya. Yo iso wae. Yo bener Gong. Bener. Kuwi berarti awake dhewe piye supayane mbangun desa kuwi mau Gong. Ya to. Supayane tidak ada pengangguran bagi pemuda ataupun orang-orang dewasa neng dusun iki neng desa iki sing nganggur meneh ngono. Berarti menghasilkan tenaga yang produktif. Tenaga kerja yang produktif itu supaya bisa menghasilkan gitu, mencukupkan kebutuhan keluarga, mempunyai tindakan hal yang positif. Wah, ora hal yang negatif colong jupuk ngono kuwi ora ya to. Kuwi engko duwe pendapatan ya to. Iso tulung tinulung. Ana sing barate ana sing kesusahan dibantu ya to. Ana sing lagi ana keseripan ya dibantu ngono kuwi Gong. Ngono kuwi salah 1, 2, 3 cara Semar pengen bangun desa ngono kuwi Gong ya to. Kudu dijlentrehake kabeh. Betul ya. Gareng juga setuju akan program itu. Oke lah kalau begitu Gareng juga akan nanti ikut menyengkuyung dari belakang ing ngarsa sung tulodo ing madya mangan karsa tuturi handayani. Iya Kang Gareng yo jane yo pinter lho Pak. Tuturi handayani ngarsa sung tulodo ing madya mangan karsa. Ya ngono kuwi to Gong. Kuwi kan pepatah Ki Hajar Dewantara ya to. Kuwi tidak hanya untuk guru saja tapi untuk semua orang ya to. Semua orang ini wajib kita di depan itu memberi teladan, di tengah juga memberi dorongan ngono. Ing ngarsa cung tulodo, di depan memberi teladan. Ora ning ngarepe do malah do korupsi ngono kuwi Gong ya to. Ora bener. Pejabat-pejabat kae kudu dielingke. Baik pejabat tingkat pusat terus pejabat provinsi, kabupaten, kota madya sampai kecamatan, sampai tingkat desa awak dhewe kudu ngelingke gitu. Diluruskan yang tidak betul, yang tidak sesuai dengan aturan, menyalahi aturan ya kudu diluruske, dibenerke ngono Gong. Iya Pak, awak iki ya wis bungah atine ning negarane dhewe, ning dusune dhewe, ning kecamatan dhewe iki ora ana sing KKN, ora ana sing korupsi, kolusi, nepotisme ya Pak. Apa aku sing ra ngerti ya Pak ya. Ya muga-muga wae Gong tungone awake dhewe pemerintahan setempat ini sampai pemerintahan tingkat pusat itu ya sangat ya kita harapkan itu kita dukung dalam doa, mari semoga mereka amanah dalam menjalankan tugas dan kewajibannya. Ya toh. Iki tujuane Semar bangun desa ya ngene iki. Ora gur
ibarate tontonan, wayang yo ora gur tontonan tapi juga ngemu tuntunan ya. Wayang yo ora gur tontonan tapi juga tuntunan bagaimana kita bisa menjadi contoh, menjadi teladan kepada setiap orang yang kita jumpai dalam kehidupan kita. Ngono. Nah, kuwi cukup semene Semar mbangun desa. Matur nuwun, thank you very much for everybody join in my content, in this my channel. Don't forget to click like, subscribe and comment. Thank you very much.